Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kula Mahatma Ditama kelas 11 MIPA 6 absen 13. Panjenengan Bapak Atmaji minangka Ketua Takmir Masjid Al Kausar ingkang satu dahat kinurmatan. Bapak-bapak ingkang kinurmatan lan kanca-kanca remaja masjid ingkang kula tresnani. Langkung rumiyin sumangga kula lan panjenengan sareng-sareng ngaturaken raos puji syukur dumateng Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun maringi kanikmatan, kesehatan, raharja lan kanugrahan dumateng kula lan panjenengan sedaya. Satemah ing wanci menika kita saged kempal manunggal wonten mriki kanthi sehat walafiat kangge mengeti dinten kamardikan Indonesia utawi 17. Para rawuh ingkang minulya, wonten ing wanci punika kita saged ngenang malih prastawa ingkang ajrih dumateng sedaya bangsa Indonesia. Inggih menika dinten kamardikan 17 Agustus. Kamardikan menika anggadhahi artos yaiku bangsa Indonesia sampun mardika lan bebas saking para penjajah ingkang padha durjana. Para pemuda lan pahlawan-pahlawan ing jaman sakmenika padha toh nyawa kangge bebasaken Indonesia saking penjajah negeri menika. Menawi kita ngemut-ngemut sejarah bangsa Indonesia saderengipun merdeka menika atusan taun dipun jajah dening bangsa asing. Inggih menika dipun jajah dening Walanda, Portugis, Inggris, Jepang lan liyan-liyanipun. Indonesia boten anggadhahi kebebasan. Ngantos atusan taun rakyat Indonesia urip ing cangkramanipun kaum penjajah. Rakyat Indonesia boten anggadhahi kebebasan, ditindas lan dipun aniaya dening bangsa asing. Namung kanthi rahmatipun Allah Subhanahu wa taala lan ugi semangatipun para pahlawan lan para pemuda bangsa Indonesia ingkang gigih boten gampang mundur. Para pejuang kita saged ngusir kaum penjajah saking Indonesia. Satemah wonten tanggal 17 Agustus 1900 kawan dasa gangsal bangsa Indonesia memproklamasikan dinten kamardikan Indonesia. Para rawuh ingkang kinurmatan, kita saged ngisi kamardikan menika kanthi mujudaken setunggal paring pakurmatan dumateng tiyang sepuh luwih-luwih para pahlawan. Kalih sami nglairaken budaya utawi nilai-nilai bangsa ingkang kinakar saking daerah inggih kados basa Jawi menika. 3. Jagi kautuhanipun persatuan saha kesatuan bangsa lan negara. Sekawan dados pelajar kang becik inggih menika sami ngurmati dumateng guru lan sinau kanthi sregep. Menawi minimal sekawan menika sampun ditindakaken dening kita, insyaallah kemardikan menika saged dipunraosaken dening sedaya masyarakat Indonesia. Amargi sakmenika budaya globalisasi sampun kathah anjalar wonten jiwanipun pemuda-pemudi Indonesia. Namung ingkang ajrih inggih menika kita kedah njagi persatuan, kesatuan lan karukunan saha boten ambeda-ambedaaken sederek-sederek. Kita sepados nagari Indonesia saged gemahribah loh jinawi. Makaten atur kula minangka pengetan 17 Agustus menika mugi-mugi wonten manfaatipun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.